suwiran duwe info apa-apa ngono dah. Jan ora tuku rokok wae ra gudeg ah. Kacau. Cuk, arep ngadi? Piye, Bos? Arep ngadi? Ngapel to ya? Ngapel? Iya, Ngapel kok mlaku ah ya rasip to. Apa incang-incang? nyeleh motore, Bos. Nyeleh ya nyewa to. Tuh, kok ya dadak nyewa barang. 50. Duit kayak apa nih? Mas. Wis kono, gowo. Ora suwi lho. Iya. Ya ono bensinnya ora, Bos? Ora ready turah bensin kok. Hati-hati. Sele dia, Bos. Yo, oke. Semah mah. Tentaan bensin kok. Gojo ngasu tenan kamu bocah ngapusi. Aduh. Beb. Wih. Lah kok dituntun motor Mas? Gue jajan pura kowe. Lah ora, Dik. Lah kowe pengen apa to, Dik? Yo pengen iki sing grito Mas. Lah nak gede dawa ya nggon aku to ya. Gede dawa ya nggonku ya yes kok. Wis modot wis lekas mogel e. Apa tuh sing grito ki Mas? Maksudnya iki lho, kowe takon goreng grito. Alah, apel kok malah kon goreng-goreng tak kira iki nak ngono e.